Lambe Adersani Nyucah Yamudo semoga pakai foto kalian temanten saumpama seliramu dadi rembulan mesti wae aku kan dadi kembange kembang melati kang edan dipeni gawe sengsem ati lahir lan batine mangga saumpama seliramu dadi rembulan seragen mesti wae aku kang dadi lintange ing angkasa wong loro do geguyonan tetembangan adum taline katresnan mboten apa Pak De tamu enggal bali nang papan iki kang nate dadi saksi sumpah janji sehidup semati urip bareng nganti tekan kaki nini ora suwe dik mesti aku enggal bali nganti mati tresnaku ora bakal lali wong ayu sigarane rasa jati ora liya sliramu si jantung hati monggo Pak De seragen Pak De nyucah ya muncul ucapkan selamat datang kepada para tamu undangan. Terima kasih atas kedatangannya, terima kasih atas doa restunya yang telah diberikan untuk kedua mempelai. Saumpama kakang dadi taman sari mesti wae aku kang dadi kembange kembang melati kang endah dipeni gawe sengsem ati lan batine saumpama sliramu dadi rembulan mesti wae aku kang dadi lintange ing angkasa wong loro. Terima kasih kami ucapkan kembali untuk para tamu undangan. Tetembangan andum saline katresnan ning saiki sliramu ana ing endi ing papan iki kang nate dadi saksi sumpah janji sehidup semati urip bareng nganti tekan kaki nini ora suwe aku mesti enggal bali nganti mati tresnaku ora bakal lali duh wong ayu sigaran ning rasa jati
ngerti. Asik kakung. Oh, capek gunung badhe nyanyi piyambak. Oh, wis nggih. Baik, silakan Bapak. Tajepan gede.
Dek, entuk ese lho, Dek. Kong, lah kula sing nyanyi rati paringi. Yu Cahya Muda ki memang top Pak Joko sampai ora tahan kae. Masake sing ngendang to, liyane turu kabeh. Pak No, Dalem, Pak. kalau Pak Joko wis ora betah kae. Pak Joko pun mau. pun nyiapke 5M Pak Ya. Joko. Kat mau dengkule obah wae kae. Syukur bisa nyaman gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha lara lampa. Monggo Pak Joko keluarganipun nyapure beksan ngundang anak ketemu jodoh. Monggo Pak Joko. Timun kire-sire lamun ra wis tak kudangi tak sayangi anakku sing bagus dhewe anakku lanang saben Monggo keluarga besar saking Seragen, tak kutiang-kutiang keluarga besar saking Pak Joko monggo. aduh sayang aduh sayang timun tires-tires lamun ra wis Pak Joko monggo nyemas timun siarane melu bangun
lawo ya. Monggo Pak Joko Rianto mandhap. Nikah karo lurah Didik paling enak mangan lawo tempe paling penak nikah etuk semua yen kowe pengen ngeret didik paling penak nikah karo MC ngono ayo ngomong dhewe wae sing penting rasane lali janjine Mas seleng padha rasane ya udah Pak Ji lali janjine ya oi Rizka Moriska monggo dia yang kesana lali janjine Cek Basali monggo Basali Bosiana monggo Bosiana ono kene aku nunggu kowe Bengawan Solo tak SMS rambelesi tak telepon malah kok monggo Pak Selamat merapat Pak Selamat Pak Selamat monggo merapat ayo Dik alesane mangko Pak Selamat monggo Pak Selamat asik asik adung dandang kowe ora teko lagune napa Pak? mungkin nyon lagu napa bablasken napa iki dereng rampung Pak Selamat dereng rampung niki oh alah arep ngombe amimi sik ngelak janjane kowe nang endi ayo Pak Selamat mriki riyen
tak siap wali janji janji alesane mangkolake iyong alang sapa wong sing ora gelo kadung kandan kowe ora teko Dek Rizka Dogana, sini kita panggil Bos Oli kita. Ya, siapa namanya? Bos Yana. Bos Yana. Di mana beliau Bos Yana? Oh, di sini. Sherlocknya di mana Oh, Sherlocknya di sini. Bos Yana. Bos Si Yana Tonggotong ya, Bos Yana. paling ganteng Bos Biki. Yana dipersiapkan Kesukaanmu, ya. Dek. Saya suka Bos Oli, Bos Yana. Suka sekali. Licin sekali. Mungkin punya Dapat lagu. nggak, Pak Nok? Adik. Bos Yana lagunya apa Bos Yana? Astagfirullah. Ya, lagunya mau campur sari apa dangdut? Iya. Mau koplonan boleh. Nah, Oke. Alah gak usah repot-repot jadi gak enak loh. Pak Nok, sambil Dek. tunggu Bos Yana dihabisin dulu lagunya ya. Oke. Monggo Bapak. Oke, terima kasih. Nanti tunggu. Janjane kowe ning endi? kowe Katu saja nyupiani. Hatiku sujono. Datang lagi. Kowe kancan karo wanita liya. Monggo bosku. Maju Bapak, Bos siapa namanya? Kita. dengan bos siapa ini? Oh, bos kita. Yang satunya dia, adik. Yang ini bos siapa ini bosku? Bos apa jenenge bos apa? Bang Jan. Dinamiku sing aduhku. Bang Jack. Kowe ngajak ning tawang mangu. Bang Jan, Banun. Kanthi lingsir sange ngene. Aku nunggu kowe Pak Dito. Bengawan Solo. es labal ekane pun malam bopateni aku maju maju kowe dengan ati tak jiwa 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 ala jiwa Ali janjine agane alhasane kadung dandan Mbah Diman ora teko. Habis ini Dek Biki, Pepi merapat ke Bos Yana yang paling ujung Ya, pakai batik. siap. Tanya Bos. lagunya apa? Ngersakne lagu mboten jenengan? Kenapa lagu ini? Gubuk Asmara, londur maju. Ya. Duet karo podo lanu podo lemune ya podo Siap. ngoh. Bikin tek kesek ya. Yeah. Yuk monggo Bapak. janjane kowe Gubuk Asmara. Asik-asik. atiku sujono kono kene karo wanita liyan Gubuk Asmara monggo Mbak Yuli, Mbak Yati. Matur Banun, monggo Kang Pasti. Bos Yana monggo lagunya Jawa loh.
Napa mulai? Bos Yana, mari ke sini Bos Yana. Mari keleren. Tanggul leren, lek sumbang, neng cagak kebak tulisan lek sumbang, warna abang tondo, Juli isih prawan. Nanti ada gulu pedot. Ibu lagunya apa? Ngerentangi wedoan ya. Umpama boleh. Oh umpama. Ada ngerentangi wedoan, ada gulu pedot, ada umpama kowe ra wedi dosa. Pinter. Pinter ya curhat. Oh cah kene. Anakku sayang. Rentengi wedoan masih sisan yo. Debiki rentengi wedoan. Spesial kan dulur-dulur kelabu sasagen. Bos-bosku semuanya. Bosiana, monggo Bosiana, monggo. Nah kesini Bosiana. Ojo gampang ngasih, ojo gampang cemburu. Tresnaku iki hanyalah untuk dirimu. Wis ra ono wong liya kacapa mung sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagiku. Salahku mula sing tak suwun sing gedhe pangapuramu.
Bos Selamat. Aja ado-ado. Aja gampang nasuti, aja gampang cemburu. Cintaku ini hanyalah untuk dirimu. Wis ra ono wong liyane kacapa mung sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagiku. Salahku kula sing tak suwun sing gedhe pangapuramu. Alhamdulillah nih sampun dipinani pambutan spesial buat dulu-dulu kelak besar sage. Niki tasih kuatah sekali permintaan-permintaan nggih mangke. Cungkring, ya Allah cungkring joget wae lho cungkring ke. Aduh ya Allah. Niki spesial agem Mati Selamat ayo. Jare nyone Sida Bukti Sida Mulya. Ayo. Alah lelingnya cungkring iki lho joget barang. Alah sajake nyoto kabeh welengku rino lan wangine ngangge kembo wujud andane
niki lagune jenengan. Oh nggih siap. Lele apa sliramu teko. Cie, kita kurang marem nek karo Pak De selamat Cie. Kok gampang men ngono lho Pak De? Pak De. Kae iki tek-tekane Mbak Yuli iki lho. Tenang nek karo Pak De selamat genah selamat, Mbak. Oh, Pak De selamat to? Jenengan asmane Pak De selamat to? Selamat. Monggo Pak De mriko. Neng ngopo sliramu tega. Aduh.
sik yo Pak De. Entenono sik lho. Ya, wis duduk manis sik, engko tak celuk meneh. Jih, kok dipersiapkan lagunya apa melih nggih? Tos sik, Ade selamat. Tos. Kok dipersiapkan meneh lagunya apa melih? Ditos sik. Heeh, siap. Jajak entok sik lho. Wes, tos dhisik. Nah, ngono kok yo, nang. Ning opo sliramu nego? Tinggal aku kaya tanpa hatiku karena turut sebutiku. Ya Allah, kena rambutnya Pak De. Apa? Ya. Kak Riz, Jaki, dari Pak Joko niki spesial ke Pak Joko. Pak Joko, brengose ya Allah. Habis ini Madiun Nyawi, lupa saya. Besan. Nono Dik. Mbak iki cemburu kok. Lalelo. Lelo lelo lelo. Kontaknya kontak. Ojo ganti aku. Celone. Meneng. Ayo bangun naga. Aduh ya Allah bagus sih Pak De selamat. Ya Allah ya Allah. Ayo Dik, iki piye? Ayo Dik, iki piye? Jolali lo Dik. Anake sing bakul tempe.
mundur meneh to. Lho metu meneh. Ngijolke meneh Pak De. Ijolke meneh. Ijol nara. Ijol meneh no. Lu gare Tak, 20.000. Ayo Ya. Mas. Iki piye? Ayo Mas. Iki piye? Jalani lo Mas. Kene ijol meneh 300. Anak sing bakal tempe. Pak De. Ijol meneh. Kene ijole kene. Ijol pira? 200, Dik. Iki pira? 100. Ya. 100. Lanjut dah, ngeser. Pak De tak bonus 10.000.